Bocah ayu, bocah denok, bocah gembleng ay. Nok ning, nok ning. Denok dia guni. Ayo. Tukuk klobot oleh blara, kodong plem kenang angin. Aja sewet aja ngecaprak, lamun gelem ayu kawin. Kawin? Sembarangan nari tengah dalan. Hei, rajeker pinggir kelapa. Gawe kue masak bergedel. Oli priben. Lamun arep ngawin kita, kudu duwe masak gudel. Sok gudel. Ngasih apa termane gampang lati mas. Sembarangan teman sih. Omongane sampean sombong. Waduh. Sombong. Sampean omongane dhuwur temen ya yuk. Liwer utang kita anak wong sugi. Aja macem-macem lah. Masalah dunya beli kanggo kadiran yuk. Oke, yuk. Rujak pelem rujak ketewel. Numpak sepeda ning pongpongan. Ari gelem aja kaken rewel, ayu pada jaipongan. Jaipongan. Blak-blak. Kurang ajar. Kentong kropong kolang kali. Bidara cukur rerawe. Mong jaipong mong tarling. Bagian sorat turu baik. Mana barigan? Sampean menang meneng bae coba yulah. Mending mong mambu enak. Mambu emang bubu deh aku. Aku wong kula terkadang sekiding gue kayak rajungan. Mana iki? Som-som ya. Gambir-gambir sawit, manek jambe mancal uit. Mangan gedang buang kulit. Gelema karo aku sugi duit yuk. Gambir sawit asam kecut. Sri kaya kembangnya putih. Sugi duit ora kepencut. Wong kaya ganjel pedati. Waduh, enak kowe moyok. Tengkok-tengkok, pandang-pandang nane. Oke denok, duhur omongane. Disapa marah gewoti, apa beringati. Aja gampang, gewotane pokan telak. Mana apa sih? Tak warak nang mama ki. Sembarangan bae dianggap badan apa kita? Wis lah aja kaken. Mana deh kita warak bae mang bebek nak digan. Wis kelama bae yuk. Kula duwe kumis iki gede kumise. Tuku petis kaudanan. Payung godong gawa pari. Duwe kumis beli kae danan. Kumis gondrong dilaleri. 100 untuk kumis. 100 maning. Kumis kaya komen bae dipamer-pamerakan. Bener yuk, kumis iki karo kula bae duwe jenggot. Jenggot. Jenggot kanggo bandul senggot. Waduh, puas lemes ampos. Ya to di sampean ne maning Yayu. Singawong diciri wanci, aduh kanjeng teman sampean ya. Sombong ngoten Yayu. Nonton wayang ning pertatean. Abang Bansun gadah gedek. Loh, kula sayang teng sampean karo isun duwe godek. Godek sampe secepon, gadah gedek demen wadon. Mana? Cepon-cepon kayu demen wadon asal ayu.